Nyanyi duet satu lagu. Wes kawin kontrak. Habis ini apa? Sing kuwi mau lho. Selintutan toh? Oh iya, oke, heeh. Terus kok kawin kontrake dipekne sapa? Kawin kontrak. Mesakne. Aku gak tega nyanyi kuwi. Mesake sing anu lho, sing apa kuwi jenenge? Sing kos. Ora sing ngekos, mesake anu ki lho kanca-kanca pawon sing ngewangi Bapak Susilo ki mau ki. Ya bar iki. Heeh, kabeh nyune kawin kontrak iya dipinangkani. Ayo celek yo. Heeh, lagune Nadane. Hak aku entuk drang tak keduludung. Piye? Jajal tak tuntuk dilang tak kendulucung piye. Kaya ra penamen to ya. Kaya suara kendang kok enek kono model. Aku rasuti sabar dino mikir terus hati-hati. Mas mojo Endi wong ayu? tulaan pacitan. Wong pacitan ya. Siramu kondo tresno lakok selingkuhan. Dino sayang pancen salahku. Saiki terus terang bring sliramu. Akawitane kang pas yo ampun sembranan rata anggem temenan kok kebablasan. Ora lek ngono kowe. Piye? Jare tenanan. Lah aku arep sepurane iki sing terakhir. Kok tak baleni neh. Ini tak apa nih? Tak ada dia wong ayu ya, tak ada nih. Rungokno bar iki. Aja gampang nesu. Aja gampang nesu. Iya ya. Nyebar godhong ambak ya sing sabar aku janji randeka-deka. Janji yang setia takkan pernah sirna. Janjiku suci tertanam dalam hati. Kan Ku pegang janji setiamu, jangan sampai bohongi aku. dengarkanlah isi hatiku, tetap tresno mring sliramu. Aku rasuti mikir terus hati-hati. Aja gampang koyo ngono. Adeno sayang pancen salahku. Saiki terus terang mring sliramu. Akawitane kang pas yo ampun sembranan rata anggem tenanan kok kebablasan. Kamu itu tipe orang yang tidak setia. Jane aku setia. Aku setia tenan. Kamu bucin
seorang diri. Rungokno ya cah ya. Nyebar godhong karo ambak yang sing sabar aku janji radeka-dekom janji yang setia takkan pernah sirna janjiku suci tertanam dalam hati. Aku pegang janji setiamu, jangan sampai bohongi aku. Dengarkanlah isi hatiku, aku tresno ring sliramu. Ini iki pantes ora, Pak? Pantes Pak Sus. Yo blas. Blas, daripada blas. Jan Pak Susi jendak anu blas, ndak pro. Ndak pro blas. Pantes. Pantes dadi apa? Ndak pantes dadi apa? Dadi anu. Dadi apa mu? Dadi Dadi kek. resik omahku. Jadi tukang kebun dah maksudmu. Siap. Iya iya. Ya apa Pak De? Aku sing iya putri raja dan kudanya minangkani pamunggutane slindutan wis diparingi senajan to ya gerayah-gerayah watone kecandak gremat-gremet watone slamet.